Janjaning Gonkoratik do ninggalake kalawarga pejajaran nanging wis kepiye maneh iki kan dadi lelakon uripku duk nalika semana gonku tansah digawe wirang dening Kanjeng Rama. Nyatane Kanjeng Rama mending wangi salah ing panampa. Aku ora bakal duweni tresna kelawan Kanjeng Ibune. Aku mung kepengin ngupadi garwa tawaning aku golek bojo kang sairep lan saemper kelawan Kanjeng Ibune. Nanging Kanjeng Rama mending wangi kuwi mau tansah salah ing panampa. Arep kaya apa? Rama wis gawe wirang uga glaning atiku. Akeh sabuking para nayakaning praja pejajaran kang weruh yen to aku nampa pahukuman. Ya, aku ora bakal bali yen durung duweni garwa kang sairip saemper kelawan Kanjeng Ibu. Tak tinggal. Dewa jagat pasisaning Bathara Kang Mas Banyak Cocro panjenengane nganti oncat saking kraton Pejajaran. Janjane Kanjeng Rama sampun lenggana Kang Mas. Yen to Kanjeng Rama ngersake panjenengan kondur wonten ing kraton Pejajaran. Mula kados punika Kanjeng Rama ngutus kelawan Banyak Ngampar kapurih ngupadi kahananing Kang Mas Banyak Cocro. Kang Mas, panjenengan kersane sowan wonten ing Kanjeng Rama kondur ing kraton Pejajaran. Mula kados punika Kang Mas. Dimas Ngampar Jawa Dalam Lawas. Aku ngerti Dimas Ngampar ing papan kene kuwi mau bakal nyino lawan Korban. Yen
Pangapunten dalam sewu Kang Mas. Boten. Boten ateges ngampar ngina dhateng panjenengan nanging nganti banyak ngampar bujung lawan Kang Mas banyak Cocro. Wigatine Kang Mas. Panjenengan kapurih kondur wonten ing kraton Pejajaran Kang Mas. Dimas ngampar Dawa dalem. opo ora kleru muga-muga nyataning ing papan kono ana ing Pejajaran sliramu lak ya wis mangerteni nganti Kanjeng Rama ora sutek weruh marang pasuryaning Kakang. Kang Mas banyak Cocro. Nyapa Kula mangertosi kahanan punika. Nanging Kanjeng Rama sampun lenggana. Yen to Kanjeng Rama punika salah penampa Kang Mas. aku ngerti nanging iki ora babagan hamung pangucap iki mung babagan rasa Dimas janjane pun kakang ora tega ninggalake kalawarga Pejajaran arep kaya ngopo pun kakang Trisna nglawan kalawarga Pejajaran. Kang Mas banyak Cocro. Kapan Yen to panjenengan oncat saking kraton Pejajaran sinten Kang Mas ingkang badhe gentosi palenggahan Kanjeng Rama wonten ing Pejajaran Kang Mas. ya wis ngerti Dimas ana ngampar uga ana blabon Nanging Kang Mas ingkang didumuk Kanjeng Rama boten liya namung Kang Mas banyak Cocro Kang Mas. Dimas ngampar Dawa dalem. cukup ora usah dadak gelarung-gelarung ngripih kelawan pun kakang kondur ora ing Pejajaran slirang kondur Dimas. Kang Mas panjenengan emot Kang Mas. Kula tresna banget dhateng panjenengan. Ora mung kowe kakang uga tresna banget kelawan keluarga Pejajaran. Mula kados punika Kang Mas. Nganti banyak ngampar bujung lawan panjenengan. Banyak ngampar ngeman Kang Mas. Yen to keluarga Pejajaran nganti kaya mengaten. Dimas Dawa dalem ora aku ora bakal bali slirang kondur atur kelawan kono. monggo Kang Mas. Sarimbet lawan banyak ngampar tumuju wonten ing kraton Pejajaran. Dimas kampar penondak kandhani apa ora Dimas? Monggo kondur Kang Mas. Dimas wae sing kondur. Kondur sesarengan lawan banyak ngampar. Bali apa? Boten Kang Mas. Kang Mas banyak Cocro Dimas mukoh panjenengan nganti tega nyempalani kelawan banyak ngampar Kang Mas. tega ora tega ing ngarepku kakang kandha kelawan sira Dimas. Iki ora mung pangucap babagan rasa nalika semono Kanjeng Rama wis ngeput Nanging Kanjeng Rama sampun lenggana Kang Mas. Sampun lenggana. kakang ora duweni tresna kelawan Kanjeng Ibu hamung kakang mung salah pangucap yen to pun kakang kepengin duweni garwa kang sakirim saemper kelawan Kanjeng Ibu. Babagan punika hanya mung salah panampa Kang Mas. Bali apa? Boten. Kondur. Monggo boten. Kang Mas. Monggo kondur lawan banyak ngampar. Dimas Bali apa?
panjenengan kondur wonten ing Pajajaran Kang Mas. Aja nganti astaning pun kakang nibake kelawan jiwa lan ragamu. Monggo kondur Kang Mas. Kondur kersane Kanjeng Rama. Kakang ora bakal kondur. Kondur Kang Mas. Kang Mas.
yang pasir luhur. Ya, aku orang nganggo jeneng banyak cocok. Ning ora kadenangan sapa wae. Kamandaka, Kamandaka. Mas banyak cocok menawa dipapan dunung panjenengan Mas. Ya yen to kaya mangkono nggonku bakal sawedi sutunggal meminta kelawan Gusti Kang Merbing dumadi kagrenggonku bisa upati kahanane Kang Mas banyak cocok. Mula iki dina bakal tak wiwiti. Hening kencing
Anggonku kudu rukar busana nganggo busana cor sudra kang kudu paring asma Silih Warna ora nganggo jeneng banyak ngampar nanging Silih Warna yo yen to kaya mangkono bakal tak bacotke. Pangeran iki wijil saking Pajajaran banyak ngampar ugi banyak cocok iki ngarsa kemuju wonten ing praja pasir luhur sirikep kabar kami